Salah tenggaleng jinis tanaman keras engkang gadhah sekar endah lan sangat sanget dados eyop-eyop ing pinggiring mergi nggih menika tanaman flamboyan. Emanipun tanaman menika kirang cocok dipuntanem ing pekawisan ciut jalaran ayatipun engkang saged mbrengkal bangunan. Naminipun sekar flamboyan, sekar weni abrit ingkang endah sangat menika jaman rumiyin kathah dipuntanem ing pinggiring mergi minangka tanaman eyop-eyopan. katah ingkang sami kasengsem nalika ningali tanaman ingkang blegeripun ageng menika nyekar ing mangsa ketiga endah lan damel manah kraos bungah nanging jalaran sipat alaminipun oyot flamboyan menika ingkang nunjem siti lan dlujur ing pundi-pundi arah lan wusananipun kathah ngerisak mergi milo kathah tanaman flamboyan ageng ingkang dipun tegor lan dipun gantos dadap serep tapi buya sarta tanaman eyop-eyop sanesipun Semantan ugi menawi dipun tanem ing pekawisan griya, betah pekawisan ingkang radhi omper jalaran ayotipun flamboyan menika asring ugi saged mbringkal fondasi bangunan griya. Kamangka menawi dipun tingali kang tanaman flamboyan ing mangsa ketiga nalika sedaya ronipun sampun gogrok lan ingkang wonten ugi namung sekar werni aprit, temtunipun ugi dados sesawangan endah ingkang damel asrep ing netro. Lampuhan pancen mujudaken satunggal ing taneman ingkang gampil tuwah lan boten betaken corong rimat ingkang mirunggan jalaran oyotipun saged padhos nutrisi sinauso mlebet ing mangsa ketiga lan kekirangan toyo.